Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali di channel Vino Seromunyu. Hai hai. Oh ya, kali ini guys. Kenapa kowe? Apa kowe? Nganu. Apa? Delok ayah masang apa? Ngaduk dan ngadi. Ya mosok nganggo semen. Iso semen iki. Oh. Semen kan. Gak sah kayak semen bro. Gak kayak lem ini kita betul apa mas ter? Alis pasir seperti ini. Oh. Tani malam. Ikut pasir sih, sabar. Kacu ini gak apa lah sedih. Kacu ini. Kayak mergawi. Kerja guys. Ayo. Ra kerja ra? Ra dapat uang. Iya. Ya, guys. Guys. Oh, gini. Kayo pasire wonge. Nyu. Halo. Ki gene sapa, guys? Mbah mundul. Tadi cengkek nang omahku. Dampo. Kali-kali. Di yang ini coba nih mengkaitin satu leges oke gue apa dilanjut gue nih kalau kalau aja wes gimana beri kilo kilo masih cerita pasir kok oke yuk gue kader terus kira kelakuannya mau nyoko yuk serian serian tour serian tour yang cyber sih kok Selano. Bakalan untuk ngene. Ora ngene. Ono pamer. Ini orang untuk kertu. Urung e. Kowe iku kipe bu, torsi boten aku. Main tinggal gak mau cuma itu di TV. Oh iya iya. Singkatan kangen aja. Kene poti. Kene lah. Kak papa. Kak papa kono. Kacau. Malah kecolok. Oh. Wes. Pak. Kau dilanjut. Nah, aku. Kene. Nah, yo kono wes naja. Oke, let's go. Bentar, banyak kelin ya. Aja. Oh, benang. Kemudian. Usung-usung. Hah? Hah? Apa? Ndak usung-usung apa? Ayo. Ayo, guys. Iya. Ki kayune sak enake guys ya. Bolong-bolong ngene lah. Duwe ning ngene. Atine karep bondone cu. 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 Cepet. Cepet ya. Semene ngono ya rupane Mas aku semene rupane putih. Awas yo. Piye lah kuwi kok coplok malah. Coplok iya. Apane? Iya, rempok. Yo tandung. Halo. Lah ben mengono ngono Pak, engko dadi nek delok sapi. Ketok. Oh, buntu, Pak. Apa? Walah di sak mendhuro. Gak mbok kek yanu. Gorong-gorong kowe engko nek lepeken. Lah kuwi ya ndek sendiro. Gak iso ampekan. Nyiro, Pak. Gak tiki iki. Herbal kabeh sak ndhuwur ya. Bisa. Iya. Iki lho kene tak. Iki sendiro iki. Iki sendiro sak sisih iki. Sendiro kamar. Ning jopo kene deket iki. Separo. Separo teng kamar, separo mboten. Apa ne? Sendiro iki lho.
Ini terus katan ini enggak? Hek, wajah ngono pin, kayak delok monyo guys. Kok dikek yang angin-angin ya? Angin-angin tuku lho. Mak kandani, mak lawang mending dhuwur ae lho. Mak lawang mending dhuwur ae. Dhuwur kendeng. Kembang to bingung. Lah sitok kene ya, sitok kene ya loro yo. Daripada loro yo gendeng. Yo kerja keras iki. Ngene. Wah yo iso deh. Iya, pinter kok e. Nih, sini. Walah yo, Josh. Ini. Kae. Ini. Lah, terus sing kono. Cekelisik, Dik. Cekelisik, tahan. Pertahanan Indonesia. Nah. Iku lho ning kena lawang, Pak. Sik, dhuwur kulo kena dhuwur kalau. Oh iya. Wis nek. Aku kono. Lah prosok wis papane. Kuwi nggene Mbah Marni nek kae. Wes ben lendeh ngono. Kamarane sok ben cedhak kandang. Kandang sapi. Sapi. Wah. Walah. Wis padha ya nek dibuka ngene ketok. Sampeyan terus dituku OTP nomah duri. Kene kae jendela, Pak. Barang ngono. Jeglak, jegli ae. Kene kuat. Apa tipine sing ning arep dikek guri? Bener, Pak. Enak. Wah, omah guri. Enak isite, Bro. Ya, dadi rame. Enak-enak wae. Enak-enak wae, terus muncul silete ra. Tenan, Kak, kruku tenan ta, Wi? Tenan. Wis. Wes ngarep tinggo perlunan tamu, guri tinggo kamaran. Oh, marah-marah, guys. Marah-marah terus Beno. Aku lekas tua. Jungok nyo. Oke. Iro aja tes iki. Ya mente. Leo. Apa cai? Ora percaya ya. Ora percaya ya. Ora kok aja anu le benangi. Ora. Ora. Apa, Mak? Cek sate. Wah. Teh. Teh. Dene biasane iki ngamu. Yang kritis potong. Potong. Pak, dan potong, Pak.
Ini gradinya ini moro-moro uwes mengkene. Kula Pak Graji, ta Graji. Dijuk uwes mengkene. Ya. Enak ya nyu terima ngono tok ya. Gampang. Gampang jal tekok ayam. Aku gampang. Karo tok bayaran. Mana wae kas. Sok awak ae. Ayo masang. Di. Ini pe masang kes kayaknya. Yo, piye lah. Dikelem sik to. Kebali. Oke, terus iki. Kenapa iki sore? Iki sore. Dileme. Oke. Nah, i. Di pak. Lego. Dia. Kita Kita lewat dilem. Ini. Oh, ini. Iso kora iso dong kakeknya aku kesu kesuwen sing akeh ho sing akeh sak meneh lek lek iki satu iki nek tuku ning nganu ya langganane ayah oh wis gak ada oke guys yo iki wis bar wis bar karepku arep iki pemasaman herbal ayah sing kono sing kene pae nyemproti sapa guys karo sing masang sapa pae iki tak kombo iki bar kombo pae sing masang seneng enak dikon ngono iki Oh, setengah telu. Nguri wis setengah telu. Delok kas. Andan. Nanti tinggal ngaji sik ya. Aduh, Tuhan iki kok. Lah piye lah ngaji iki yo penting kok. Pak kula mau ngaji delok. Nek bengi ora tau ngaji sik iki. Ya wong kene lah sik. Kita siap ya, Pak. Enggak benar kita. Orang lho. Yo guys, masak iki sing terakhir apa masak. Ya jar. Aku terakhir yo. Mergo apa nanti kowe? Ngaji ya. Oh, pengen ngaji sik, guys. Guys, aku tak ngaji sik mesti. Wes, sang. Hei, ya cukup kemek, lemak. Ini aja. Pasangan kuok. Mentek. Lakui, lemak belerot. Belerot, letong. Ini cara, lemak. Ini kan. Mana? Oh, mana? Bisa sali apa, nyo? Roti. Apa sih? Pasir. Aduh, ah. Ah. Kata Oh dilanjut ayah karo pak ibu aku tak ngaji sih yo guys. Raya sih. Apa dilana nang rumah? Ngaji apa jenis ngaji? Ngaji. Barang sama jadi biji. Nenek tulang gunung di depan kuping, di depan lengkung. Ya. Peripat. Wes. Wis mau dilanjut nang les. Yo guys, biar bab. Wis sing kono wis bar ya, Nyu.
Wes. Sing kene kurang sithik, guys, sesuk bar iki. Ora sesuk monggo. Wes. Wes jaga transfer ini. Gak ketok iki. Lah. Wes jaga transfer ini. Apa jenenge, guys? Lo, gawe kamar emak. Gawe kamar emak. Jangan lupa subscribe lonceng dan like, comment, dan subscribe celali. Bisa sebanyak-banyaknya di bawah iklan kocok sepit. Men aku sepiaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai hai, yuk ya, sudah.